apa. Sing penting gara-gara disahke. Golek gara-gara mung sedelo, ora masalah, anggere puas. Arep suwe nek ora puas ngapa. Ora kok bengi omonganmu perno-perno to, Gong. Mula aku nek ngomong to aja ngejak gareng. Mergo gareng kae arep oleh nyuwara ora saru. Ning kae iki ibarate kaya virus. Kaya virus, arep ora saru ora omong kae ning virus iki ngejak saru terus dadi. Heeh ya, santai wae ora apa-apa. Oh iya. Wis matur suwun karo warga masyarakat ing Guak Ring Surat. Tak dongake sehat waras panjang umur. Rezeki lumintir banyu mili sembodo kang sinebya uga. Amin aku ya paling didonga. Muga rezekine do akeh-akeh taun ngarep nganake wayangan meneh. Iya. Ya muga-muga dalange rasa ganti. Oh ngono. Ya muga-muga. Ini wong ibarat wong madang nganggo lawuh kuwi kala mangsane bareng lawuh tempe ya pengen niwak barang. Bahaya. Siapa ngerti tahun ngarep Mas Bayu Haji, apa Ki Sigit Arianto, apa Ki Anom Dwijo Kangko, apa Ki Bambang Wijinugroho, ayo ta? Ki Pandu Brilian, apa Ki Falah, bebas. Heeh ya iya. Arep dipromosekno, dimurah-murahno kae nek masyarakat iki wis tresnane utawa kersane iki nanggap liyane ya ora iso dipengaruhi. Heeh ya arep regane didukno ae to. Heeh ya. Oh ngono. Lah jare wingi saiki dadi wong asinan, lah kok wingi ngasinan wayangan kok ora mayang. Nah wis tak pentok-pentoke tak murah-murahke tetep ngejak bose nganu. Bosnya jagoan neon. Bosnya jagoannya. Oh iya lah. Ning gaya. Wah, aku seneng karo bintang tamu nih nang asinan. Jos. Oh iya. Penasaran. Ah iya. Tak injen. Omah konangan. Malah kon munggah. Aku mah kepirangan. Lah soalnya. Aku menanggu jaket coy. Mongko aku urung adus. Ya. Kang Gareng nanti. Kang Gareng. Oke. Oh. Gawe Bagong ya nyemoni sing bunang. Lah anten lho nak padake kentung. Ora ngono kok. Mas Gareng tidak mriki. Sepoti ora truk. Lha mau kalungking kok kelingan rong. Wes. Yo, kalungking kok ndak kecuwong sing sake. Ya. Kalungking bareng karo Mbak Ika Uget-uget. Ya. Wong loro dibarengke, barengke ya mene. Penuk nek bareng. Ayo. Dungdang. Nanging enak awas hot belang dia
pisan Kas. Ujung jari dalam radon ning kalowa. Cie-cie codot kalong rame-rame leparing radon melehake wowohane rabun karang dasar sikap lagi-lagi rencana kesimang kabutarinye. Gini gue iso ngendang gong. Wah, ya. Aku kebian SMK Padakan. Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Betul. Yo maklum karang yo anakku Falah ki le nyekel kendang iki pancen durung suwe tur nak ngetan kuwi rada kepenak. Nek nak yujan apa gending-gending pancen isih rada. Apa-apa mulane nek ora tak suwoke ora suwuk-suwuk iki mau. Nggih. Manut Pake pokoke anggere Pake iki anggere dus-dus ngono. Pake kan senengane bris-bris ngono. Ning rampung. Pokoke melu Pake. Wes. Contohnya Pak des-des wes ngono tadi. Bris. Nah, rampung ngono ninggali siji loro lah. Oh. Ninggali ilmu. Lah iya. Harus sapa-sapa ki kudu ngono. Oh, jenenge dalang lak udal piwulang Weh, Pak. ya. Tur dalange mesti sugih ngelmu, sugih pengalaman. Nah, Upamane tutur-tutur ngene iki mergo tau nglakoni dadine manuta karo pituturku iki mbane do busuk-busuk. Nek mangsane leren yo leren ngono e. oh, leren. Ya bener sampean, bener. Iya ta. Nome rusak ning tuwane dadi apik. Lho ngono. Lho. Lho, ngene lho. Ana tetembungan nuwun sewu yen tembung rada kasar ya. Nggih. Luwih becik mantan bajingan dadi kiai tinimbang kiai dadi bajingan. Nah, Ngene iki lho. Upamane ya, iki contone upamane gentho, oh biyen kulino bras mendem sak tutuke. Ning bareng wis sadar, oh ya mendem iku ora apik untuk kewanasane awak. Mendem iki ngrusak kesehatan. Pola makan dan pola tidur tidak teratur. Kuwi dadi penyakit terus leren. Nah, leren obat. Rungokno. rungokke. Rungokno Terus Bes. sembayang. Loh, Nah, daripada sing maune akeh murite gelem mulang muruk bareng murite ana sing ayu-ayu didemeni. nah. Rungokke. Rungokne. Rungokne Bes ku Bes. Arep jarkoni Ora ora musuhi apa-apa. sinden ya. Oh, iya ta ya. Nah, rungokno lho. Rungokke. Pak Bambang iki wis akeh mantan-mantane lho. Maksudnya mantan ora mantan bojo. Mantan lelakon. Lah ya Mantan lelakon sing ora apik. sing kudune. Basa tuane wis ya suwane sepuh njur dadi apik. Dadine mengkristal. Nah. Wis karek butir-butir Nah. kristale. Nah. Lho, saiki Biyen dadi ya. lan hebate. Biyen aja meneh kaming CIU. Aku lho iki aku ngomong nyoto iki. Nggih. Hmm. Alkohol murni sing conggongan udel bayi lho. Tak campur kerating deng iki tau aku. Biyen. Lah iki Biyen. Pak Degareng yo yo. Tahu ya. Cium bekunang campur Jong, campur betadin ya. Kecil nek kuwi. Nek mbok campur betadin karo Nah, remason. ngawur. Apa? Ngawur kuwi. Kecubung no. Wah, kowe numpaki blungkang ae gambar Masih kaya wong koplo kaya kaya sing Aja, ngempel aja, kakek aja. kecubung. Lah iya kok tuku dadak sing larang-larang. Lah iya. Golek kecubung lho dipangan ngono kayak sambel ngono. Lah, wis kaya petuk Kowe bidadari Mas. Iso mentit. Wah, iki Ya. di live streaming ngomong masalah kecubung. Ngomong ki sing apik-apik. Ora apa-apa, Ayo Pak sing De. bocah saiki sing rada merosal ayo diapikke. Nah. Pola tingkahe, pola lakune ben iso dadi wong sing bener. Ya. Lho. Lah ciu. Rungokke kuwi. Kowe iki nek ra nyangking tolik ya ngopo to lele. Rian aku karo kanca. Yo ben kuwi seneng pikire kaya. Aku lek kuwi ta wong. Angger kena kera di duit awing do meneng wae kadhi wae. Sampeyan ki ra ngerti. Aku kuwi karo bos iki jan kelop. Wah iya. Oh, tengane rombongane. Dadi ibarate kaya aku karo Tika ngono ki kanca plek. Wis ngene. Saking pleke dadi plek. Ya. Kanca plek karo Mbak Tika jenengan. Kanca Saking pleke dadi Heh? plek. Oh sering plek ngono nek Iya. petuk plek. Aduh,
plek. Oh iya iya. Nggih. Karo Pak Bambang kanca kenthel awakmu. Ah iya no. Saking kenthele kok umbel rek. Umbelmu kuwi. Mas, mas, Saking mas. ngethele kok umbel. Aku iki nek ngomong sithik ning legit ati iki ya. Mula ketok numpak mobil ape kok mili. Milih piye wong kadang mau motor mlaku dhewe kok. Gacile batal ki telu. Njur pegase kae to. Iya. Gase kae didawake. Ini aku bombong karo adikku kau ketujuh. Sapa to? Ngrembug aku to. Iya. Untuk Ibaratnya iki meng bakul swara. Mung gone-gone tresno karo budaya, dijak rono rene kowe sing tresno nyatani ya sembodo. Kuwi iya. adikku Jati Mustika kuwi ya alate saya apik. Nah, ngono. Ngono-ngono. kuwi mbung pawitan. Iki pawitan swara, pawitan niat tresno. Terkesinden sekarang tidak bisa disepelekan lho ya. Nek Mbak Loh. Mustika Jati pawitan swara ngrembaka usahane. Sampean pawitan swara ngrembaka kayane. Iya. Mas Bambang paketan swara. Ya ngrembaka bojone. Ngrembaka bojone iki dadi ketok ngrembaka. Lho ngrembaka nyatane bojoku ya saya sayang, ngrembaka katresnane. Oh, Iya, iya, ngrembaka iya. iki kan enek undang-undangane to. Iya, iya. Iya. Iya ya. Bayanganku ngrembaka apa saya akeh. Ngrembaka saya pinter. Kowe iki Gak, maksudnya iki ngrembaka saiki wis apa menep atine. Oh iya. Ngrembaka keluargane iki dadi ayem tentrem gemahari palon. Ya. Nyatane anak-anak iki ya akur. Iso Mlumpuk nggo kabeh. contoh. Iso kanggo contoh. Paling seneng iki anakmu, aku seneng karo anakmu ya. Sing Aku ki teko nylenggut-lenggut dene yang metulung ngene. iya. Pi antusias kok sesuk minta dipundhut ke ibu ya. Kayak gini. Aku cancang nang ngarep lawang ya. Ya. Sesuk tak pundhutke kaya iki ya. Nggo seret-seretan nang ngarep omah ya. Mot sisan. Ya, ngateke tetembangan sing gayeng sing regang wong. Wonten pamundutan mboten? Boten Pak wonten. Petro, inggih mboten enten. Boten wonten. Inggih. Mbak uget-uget. Iya. Iki gandeng kanca-kanca ya jeh waras kabeh, ijeh sehat kabeh. Paras kabeh sinden pinter-pinter kok banget. Gendeng apa piye? Sampeyan iki ra ngerti puput mau ta? Ngapa? Ora ngerti. Kuwi iki Ning aku ra maido, mergo dibladek ben wengi tanggapan terus. sinden Iya. laris kok. Laris. Kok nak Kuwi ora wewengkon- ngantuk. Oh, Ini lho, Nduk Eka, Dalam. nak wewengkon daerah lor-loran. Lor-loran iki kaya to Magelang, Temanggung, Wonosobo. Kuwi Nggih. nak wayangan awan bengi. Nggih. Ini nak Jogja, Mengetan, Klaten, Solo, tekane kono wis sewengi. Nek kono dibladek rong dina awan bengi. Nggih. Iya, nak Nah, Wonosobo. iki saking terkenal iki lho, Pas. Tenan. Piye? Saiki lho terkenal saking dari Sabang sampai Karaoke. Meroke. Kok iso sinden kok karaoke barang meroke. Lho calon iki duwe karaoke kok, Bos, Oh, sampe kira ngerti. Amre iso dadi sinden ki ya sok latihan Iya. karaoke ning Ah. TV. Bener. Nah ngono. Besok karaoke rano. Karo ngene-ngene iki masih bentukmu ngono. Ora. Difungsekke iki bendo. Ya, Nggih. Tumandang gawe. bareng-bareng. Nek mau loro-loro, saiki telu-telu. Lah saiki telu-telu. Ngono. Nah, pokoke iki sing paling keri. Jenenge cebrek nongkling. Kowe nyapa to ketoke kok rada men sak senti karo cebret iki. Sentimen. Lah iya. Apa wis tau kowe men sesenti? Wis salah kabeh wi. Getehmu ki sepiro? Wis salah kabeh. Nek wonge cilik. Sing bener ki meterman. Hei, Ya apa nek sampeyan meter? ora ngerti ya. Aku nganyel ki cah siji ki. Ngapa? Piye? Men sesenti pura kandile sepin. Lah wong nek cilik. Meterman ming cilik ya. Cebret ran ki. Ada carane ngene. Aku mau tenggo mulus, Bos. Piye ta? Enggak didek ki aku bleh. Pitik lho, bleh pitik lho. Didek ra ono sesenti, Bos. Lah dene kok men sesenti ki lho. Kok ora gedhi, Bos. Kowe iki nek Lah ngomong nek lak kuner. wis sampean nek ngomong bojo celeleang to lele. Kok lele aku wedok kok lele. Lah iya, Bu. tak cilik ngomong iki sok mal nganyel. Ya saiki mbake kasihke kok terus idan ngopo lho. Mboten napa-napa. Ya ora ketung sak tembang. Sak tembang. Sak tebang ki wong telu bareng ya iso kok.
telu ya iso kok. Kok ngeyel tas. Ngene lho, Oh, Trot. ngeyel. Ngene lho, Trot. Aku kayak gak ndek tembung. Maksudnya kan Mbak Eka, Anut ya. Mbak Eka kan bintang tamu. Eh. Ya ora ketu sak tembang dhisik, ngono kuwi dadine iki sembodo. Oh, Lah iya. sembodong lho, dadi ki ya memperankan bintang tamu ya. Ngono lho dadi. Ngomongi kowe, malah ngomongi aku iki. Lah aku terus omongane lek Bambang Lah rumangsane apa diteruske wong urung mati kok diteruske. Ngawur. dulure si adoh rong. Iki jadur. Opo to? Ayo ayo. Kowe karo aku meter Iki mumpung sik ditenggani Kyai Kathah. Lah iya, heeh. Wonten mriku malah teko seragam abang kabeh lho. Apa ta? Tembangnya apa? Mbak Eka. Iki sing gayeng nih. Sing regem. angel wong-wong urung tau krungu. Oh. Aku dhewe ya ora ngapal dadi apa ya? Mati ya we. Lagune apa? Lagu budek ra enek. Apa wae esuk njaluk jangan budek. Nah ya kuwi lho pesenku nak do budek aja turut teratan lho. Kuwi nek treneng eneng truk liwat aja ora krungu. Iya. Lagu apa ya? Sinom. Singkek. Wah, Oh sinom singkek, sinom Mandarin. Masa Mandarin sakmene. iki kok ora singkek, Mas. Aku ya Cina Mas. Iki iki turunan kerdil kok singkek. Ngene elek-elek Mas sama aku ya Cina. Lho, aku arep ngene iki lho. Asne blasteran, Bos. Walah, Bapak. Turunan iki. Bapakmu Iki turunan Turki, Bos. tuh luar negeri. Duk, Turki. turunan kiri. Iki bapakne iki bulldog, mbokne herder. Bukule Jur anak-anak kiki iki, Bos. Nggih mboten to. Niki kan bapake Jawa to, Mas. Heeh. Ibuke Gibas. Pada wedhus. Ya, Apa sinam nih aku? Ora usah nganggo Mandarin aku Cina tapi kan nunggu selet terus kobong dadi ireng ngene. Cina ora dituku iki Mas Cina kiri. Seniman sing putri seniwati kayane ngupo Tumrap wong tanah jami sabar lan ora kasusu sawae jembar-jembar Utang, karene langu-langu Oh, kuwi sesuk sinau lho, Le malah. Oh, le gendang ya disinaoni, le mayang ya disinaoni. Oh. Pokoke Sak setel ra sida sinau mudar. Sampean kira ngerti, palah ki aneh. Iya. Wong latihan karawitan kok nang ngerum kok ana. sesuk nek prai melu Pak Bambang. Ngapa? Mancing. Swara selir kumandang suarane ngetan paling kulon apa setia negalakon setia negalakon Mbah Seno. ora Deng. tutu Dang, dang. Yang nyari sekolah nang Solo tadi. Pokoke yo Apa ana? anu Ana to? Isi ki lulusan Jaran Kepang ngono to? Ana to, Mbak Eka? enek. Ana to? Iki jurusane kuwi to. Iki denyang juga jurusan Magelang, kene saiki juga jurusan Jalan Kepang. Magelang wis tutup mergo dadeke rumah sakit. Sesuk kan anu, Reng, arahmu kok rono terus ta? Ya.
lambene lho. Nyepaki tanggane kuwi. Yo. Kapati kuwi jenenge wong arep iso kudu berlatih. Aja wedi diseneni, aja wedi dikandani. Nek perlu ya dicontoni. Ayo Mbak Eka dicontoni. Aku nyontoni. Iya nyontoni ki ana kono, nyontoni nang kene. Ngono ya. Iso contoni. Lah sing nembang sapa? Ayo karo sampeyan. Lho nembang. Kae kon dadekke Kamu ditalen kok. Ora. Ya wis engko wae bar iki. Rampunge sih sinome, engko terus nembang ning karo ngendang. Ngono ya. Oh iya. Ki nek sinem nginden ngene karo ngendang rada angel. Soalnya ada wiletan dan sekaran yang harus aku petilah di dalam otakku. Agene kuwi urung disekar. Lah, Urung dipasangi sekarang. jebule apa jenenge jenenge intelektual ya, Bos ya. Edan. Apa nih? Intelek. Kandani sing intelek itu. Intelek. Ya, tak kesin dia. Kulit kepenaunine bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru ngono ya ngono sesuk tor monitor ketua, anggota mau lapor ketua. Apal. Iya kuwi kancane. Ya saya Peter. Nek pas ra main kancane TikTokan wae kok. Hamba. Pas. Sesuk nek arep luwih pinter luwih apik, mara nanggon bapak ya. Ewang ngono gawe kandang pitik. Ya pas nek lulusan. Iso kan pakon-pakon kuwi dengan pola mau kendangan delang sluntung lan tanduli tang tong. Kok nuthuk wae kuwi lho. Lah jededak. Ha saiki ngendang karo nembang. Nembang karo ngendang. Iya no. Ngono. Ya. Duet karo sinden ora dijak ngono. Ayo adate dhewe wani Dik. Biasane sampean ki siji ngendang karo nembang iso kok. Ya ya. Ya. Dereke Ya. Anu sapa jenenge anak buah no gaplek. No gaplek. Kae iki no kenci. Kayak abene kaya iso nyopir anu becak kaya ngono apa? Becakmu kowe. Kayak abene nek tak tekok ngarep lewat karo omah. Ana nanti nol. Udah wedang ngene Kang Di.
Kowe matean. Godhok wedang kok ngokol. Ayo. Golek Tebangnya apa kesel. sih? Sing mayar. Ya lali janjine, oke. Nah ngono kala-kala dadi stand to. Stand mic. Falah ku lho. Ora apa-apa kuwi wangun kok dadi stand mic ya wangun. Heeh. Nah. Ki nembang karo ngendang. Iya no. Ya. Aja karo nangis. Wajahku ngene sedih omongan karo nangis. Kowe sesuk agar dalang bintang tamune uget-uget dipateni mudar kowe lah. Apa cek urip ya? Ijo Ayo. iso urip. Lali janjine ya. Nggih. Ayo, Ya. tuplak dumbrang. Ya. Rakenan iki. Oh iya no. Yo. Ayo. Ayo. Ayo sindene dikancani. Senggakane ya, Nduk. Senggai. Iya. Risi penak, penak risi. Oh, Sogok. Keri. Kol ngendang. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangmu. Risi penak risi. Tiling ser sengengene. Ana kene. Yo. Mana di mana anak kami sayang. SMS rambalas. Yen tak telepon malah kok mateni. Risi penak risi. Mangkal aku mangkal. Yen kepethuk irungmu mesti tak ciuman. Alah kok. Kali janjine kandhane alasane mangkelake Garuda Pancasila. wengi ora delok kowe ora teko Pindho to, Kak. mangsaku kurang kesel. Kok kurang kesel piye to, Tapi Mas? wong wis aja tak dirbang itu gentak-gentudeng. lho itu tandane relasi Oh. antara kita semua ini menjalin komitmen atau relasi yang sangat ngono lah. Hubungan yang sangat Iya, erat. pancen sih jadi relasi kuwi nek dicampuri Lombok uyah karo Brambang kuwi dadi. Kuitrasi. Boleh tak? Arti seneni penonton iki bocah iki. Lanjut. Waduh, harga wer. Kowe nongan. Kelakatmu sajak nyukriyani. Risi penak risi. Hatiku sujono. Kowe kancan karo wanita liya. Yo. Ayo. Jane iso jaipong ning jarian ra iso. Risi penak. Masya Allah. Tak soko ala Keri. Dino minggu sing tak ajak ning tawang mangmu. Risi penak risi. Nganti lingser sengengene. Ana kene aku
ben sayang. Tak SMS rambalesi. Telepon. Yen tak telepon malah kok pateni. Risi-risi penak risi. Atiku mangkel. Yen kepatok irungmu mesti tak Jiwa Allah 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 jiwa. lali janjine. Dan alasane. Jangan jasilah. Wengi ora gelong. Kadung dandan kowe ora teko. Hae, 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 hae. Waduh, masuk. Capek. Iya ya, engko tak pijeti. Mah, Pijet aku penak wis. ora penak. Yakin wis. Micuti lah raimu. Kowe ngerti sepur pernah? Ngerti. Lah, kae nek mijeti pinu kae bos. Sepur kok penak wis Ya, mesti. lah percaya wesi lho iso dadi gepeng. Oh iya ya. Aja Lah kok aku nek. kok dadekne apa? Ya tak dadek menungso. Gila, aku kok iki. Sulaya terus mau. Aku ki arep antem. Jancane Dik, aku wis mumet. Awi, jane wis arep tumak ninah lho awi. Mbok ya coba warai dadi rusak aku. Yo. Aku nembang kapan? Lho saiki ya. Oh iya. Jancane kowe nang Ikut atiku sujana. Ya, ah. Kancan karo wanita liya. Dake. Sing nembang Mbak Eka karo ngendang disenggai sinden-sinden. Wow, sindenane apa senggakane sinden-sinden diapali ora anak kukiran ae lho. Tak sogok, tak sogok. Keri ngono. Iya, Nak. Iki mau ewe di rumah aja ya, Nak, mancan ibu. Iki enggak apa-apa mabokne sing ngayal. Mungkin masuk angin ya tetep. Ora nak aku arep rono rene saiki iki aku wis. Iyalah. Iso. Wong gak NEIV kok. NEW ngerti ta? Apa? New. Ora, salah wae tetep ngene iki. Nggih, mriki Mbak Eka uget-uget. Mbak Eka uget-uget ki piantun sing fleksibel. Fleksibel iki mulur lho. Maksud iki kekancan karo sapa wae ki iso. Kowe nek omong sing nalar lho, fleksibel iki mulur lho. Lah lentur wonge, lentur, Bos. Ah, iya. Ora kaku kaya sampean. Apa iso? Lho, nek sampean ra kaku malah bingung. Lho iya, bojoku mureng-mureng. Lho lak tekan kono ta. Patake sampean iku lho sing kaku. Aku sabar saiki. Lah iya, mula sing fleksibel, luntur, lentur ngono lho. Heeh. Mikire reget terus ya. Oh iya. Kira 6 ta. Heeh, bareng. Pokok telu ngono ae. Oh iya. Pokok telu. Jiro lu, sing tengah paling ayu. Ayu dhewe, sing pinggir kaya Nak biyen ora ngono kuwi. ini. Dang dang tut Jenila elo kaca. Bapak pareng ngetut dirembak raja tuwa. Tuwa-tuwa kaji bengi-bengi didaroti. Roti-roti ganda sing sisilite bledos. Nah, iki wekmu silite bledos. Kuwi nak Iya, nanti apa TikTokku dibener kuwi antel. Pak piye mau ta? Pertamane piye mau? Lilo gendina garari di bulu walul jatah mentul. Tulan alen jatah manten. Ditenono dadi apa? Padha Pak kowe nak Pak kowe sedeng deng kok ekae kok kaya kodhok. Padha. Ayo telu wis apa sih? Saka kono masuk kene. Ya saka kono to, Bos. Ya, wis. Ayo, Nduk Risa. Pokoke iki sing terakhir ge wadal iki. Nduk Jerlin. Ayo. Sepati ta? Kowe Ayo. gelem iki, gelem. Lah nganggur, Bos. Wis ping rong sasi ra kambah, Bos. Lah biasane kuwi apa-apa mbok tubruk ae.
Mbak Lisa, Mbak Risma, Mbak Jesle. Sesuk nek dadi nganten kentung diringi ngene iki ya. Kan kaya buta le aku. Karo sapa? Ya sing rada sejajar mosok lemu karepe entuk sing ceking ngene ya mesake. Lho kuwi jenenge melengkapi. Melengkapi piye? Ora iso ambegang. Ngomong apa kowe iki? Wah, payah tenan wis. Malah dadi mantan kon kowe ning dhuwur gendang kowe. Wong wedok kon menek gendang kowe arep nyapa kowe? Arep moto. Ha iya, sing menek kentung ya rubuh ta omahe. Lho omah apa kok masak omahe meyek-meyek. Ya tembangnya apa? Ini Dek. Sumiar iki. Sumiar barang. Sumiar nak kokeane to. Waduh, aku wis sumiar. Wes biar ambiar. Angker nama Buyar, iki Dek, ya? lima. Kenek terus kowe cah. Ya, oke. Ki Bos, nyun pangapunten iki. Nggih. Kowe kanca PMBK. Ngerti ya? PMK penyakit sapi. PMBK. Apa? Pemabuk. Kalau iki lho. Lho ning apa? Apa? Dek kapan salat kok iso kudune iki nak asar ki 4 rakaat kowe 8. Bos, iki njaluk cinta dan air mata. Kuwi lagune dangdut. Ya, oke enggak masalah. Cinta dan air mata kuwi. Nek sampean cinta dan air buaya, air mata buaya. Coba boyone kowe. Kowe iku nangisan. Aku ora tau nangis. Angker seneni kangmu langsung Kayak aku ngelen. Lah kaya dek iku ora kuwi anggere ketok gleleng nek tekan omah ya nyapu kumbahi. Asa-asa. kerjasama bos. Ayo wedi karo bojone kowe. Lah sing marahi gawe penakku ya, Bos. Ayo. Ayo, Cak. Cinta dan air mata, Jesslyn apal? Cinta dan air mata, Jesslyn apal? Apa? Risma Ya, apal? nanti ya. Apal? Ini Risma? sabar dulu. Riza apal? Apal. Sabar dulu. Apal toh? Aku Uangnya, dulu. Oh, yang lain dulu. Manut bose, yang lain dulu, yang dalam dulu. Ya. Oh, disawer. Ya. Kana. Loh. Makasih ya bos. Santo. Berkah barokah ya, Bos. Makasih, Panjang umur masuk. ya, Bos. Saben dino rasane ra karuan. Yo sabar. Sabar ya, Le. Mangan mangut lele ning rasane kaya tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbaknya sampun nesu ngape oiso. Asa kudu nganggo mecucu. Manen paras bagus bu. Ilang kaya atimu. Rungokno tembangan manismu. Sayang ngapunten saestu. Asik. Durung karep nuruti Enak ya, Pak? karepmu. Tapi aja sumelang ana dina liyane. Bakal tak upayake mbok kepiye carane. Ora bakal nutur sayang ora bakal koyo senajan kahanane
matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Cintaku kaya sampun nesu nesu kabeh iso. Oh, ah. Paras bagus muda beda karo atiku. Lungono kembangan manisku. Sayang ngapunten ya saestu. Yen durung saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelang ana dina liyane. Bakal tak upayake mbok kepiye carane yo. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane kubra. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana rencanine saben dina. Yo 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 yo. Duntak Nggih mau. duntak dus. Ora krasa ya. Ra krasa. Lah piye wong lagu siji dienggo wong telu kok kon ra. Ayo. Nggih, lanjut Mas. Lanjut. Mbak Mustika Jati. Jati Mustika. Pupun. Diolak-walik ki nek sampean jek penak tetepan. Iya. Suarane bas. Ya ora apa-apa. Wis ngono kuwi. Sesuk anggere dolan nang Bedono sing gaweke wedang itong. Anggere kerep ngalem tikang ngono kuwi. Sesuk gawe wedang lo itong campuri batikus sithik. Aku. Aku Kuwi mudar. ora tak umbeno. Ya paling mencampuri rondap. Gerundap rambutmu. Men lambene garing. Ayo Mbak Tika, Mbak Puput, Ya. Mbak Nani. Jenenge mulah malih. Cebret apa sapa kuwi? Nah asine jenenge Nani, Oh, Nani. terkenale Nani nong cebret nongkle. Tak tampil kan nongkle. Kowe awal kowe bul. Kesenian ning kene ya Nan. Kowe balela desamu wayangan kowe minggat rene. Balela kowe. Nggih. Mas, jan iki ora balela. Ngapa? Golek balen le urunan. Iya iya. iya. Oke, Yes. selamat pagi. Selamat pagi, Tika. Ya, aku tengah kene ben angka kaya angka 111. 111. Iya, Kowe toh. ora. Apa? Ora. Kayak 1000. 1000 loro. Akeh bebeke. Aku ki padha lho karo ndoke Kak ki. Heeh. Sinden 150 cm. Kita adalah sinden S3. S3 ki apa? Nah ya 150 cm. Enggak apa-apa. Wah, Orang kaya- ino kowe, tau kaya- santo. Kaya simbole kejaksaan ya. Iki timbangane cendhek iki sing rada dhuwur iki cendhek ngene-ngene. Ya nek orang ino we. Ora ale ngino, tak enake wis. Penekke. Iya. Ya, tembangnya apa manut? Ya. Lah manut iki apa? Tembangnya antuk-antuk. Kijing miring. Ini nek kijing wis miring jedol no. Iki sing loro ki ndek loro nganu kok. Gomen kok piye? Lah lampene. Nek kijing gek nagol luput paling. Kok ki kowe lho. Apa iki sing loro ki ketularan ki ya? Kita meneng bae ya. Sing gembyong yo. Nggih niki enten Dian Bratasena. Oh ya. Oh nek lagu The Brokrap Durhat kurang ki apa? Iya to. Ya minangkani pangundutan saka Mas Andi Oh, berat. berat. Karepmu bes, Eh. bes. Bratasena ora digelung. Aku Duwene jambul. Ora Bratasena, Bratawali. Pahit berarti. Yo. Nggih, Monggo semoga. Ireng kanca-kanca kiri laras. Broto Seno.
dawa Guru ngopati susuwe angin kanthi ati kang wani datan panggih kang sinadya lekas sing pupusing nala nadyan kang sinawang su datan kang lekas ing Bapak Guru Minulya papan dununge sajati pinange sandi paruji sing nala nadyan kang sinawang su datan lekas
Eka uget-uget. Dalem. Mas Garek. Nggih. Mbah nuwun awit sampun ngregengaken swacaning dalu menika. Matur mbah nuwun Pak Bambang. Nggih. Anggen kula sowan kathah sangat kalpatipun nyuwun pangapunten. Boten dados menapa, nggih. Namung saged nderek ndedonga, mugi-mugi keluarga ageng gowak Nggih. tansah pinaringan sehat. Amin. Bagya mulya. Amin. Rezeki ingkang lumintu. Amin. Berkah barokah. Amin. Amin ya robbal ngalamin. Amin. Sukses selalu Pak Matur Bambang. mbah nuwun Dek Eka uget-uget Nggih, donga dirunga. direncang-rencang Giri Laras Mbak Jati Mustika. Terima kasih. Ya Pak De. Kono pamit ninggal weling sik kono. Ninggal weling pada karan besar mudar apa piye? Maksudnya ki apa pesan-pesanmu ngono? Pesan-pesan terakhir ngono. Iki wis bubar kok malah ngejak kisruh. Kata-kata lo, kata-katamu. Ya padha wae kata-kata terakhir. Ya terakhir malam ini loh, malam ini sedurung panjenengan kondur ki kata-kata terakhir sing arep mbok tinggal. Ora, aku ora nganggo kata-kata terakhir. Meh ngomong wae. Donga ngono wae wis. Nggih, ngeten Mas Bambang. Kon nuntun apa ora le mung donga? Mange picek nuntun nggih. Mas Bambang, Ah, nggih. lan ugi warga masyarakat uteng Goa ngen kula gegojikan kali jenengan Nggih. kanca-kanca warga ageng Goa mbok menawi wonten kelentanipun atur Nggih. wonten kurang trep angken kula matur nyuwun agunging samudra Boten dados parsami menapa. kagem ngregengake suasana Nggih, nggih, Mas. nderek ndedonga awit cilik tekani sepuh mugi tetep diparingi sehat walafiat, diparingi panjang yuswa, diparingi rezeki ingkang kathah halal tur barokah, dadi keluarga sing ayem, tentrem, gemah-ripah loh jinawi. Nggih, nggih Mas Garek. Nggih, wis rampung leh ku nganu aja muni pesan terakhir meneh. Gerakan Lujeng Kondur rayu Nggih. Bukit Dalah. Nggih, Nggih. matur nuwun Mas Bambang. Nggih. Sami-sami, Mas. Salaman ra tekanku tanganmu ki rono. Nek saka kene ra tekan tanganmu tubuk. Yo gak tekan yo menek. Pancen. Ya. Hati-hati nggih.